Pandhatata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Yayi Rukmukala apa Kakang Rukmuka gumun setahun jenggleng serendeng ing atase Siadi karo pun Kakang dadi buta pujan merga entuk soting Sang Hyang Jagat Girinata kudu urip ana ing Alastik Brasara ana ing Gunung Candramuka dene papan pernahe Siadi lan pun Kakang nggone ndedhepok ana ing Guwa Sigrangga suwe nggone dadi buta kok ora kaya dina iki dewa kaya nyumpet marang sandhang pangane awake dhewe ketitik wiwit esuk nggone golek kidang menjangan supaya dadi isen-isening waduke awake dhewe lah kok ora ketemu kidang menjangan nadyan kethek ingkang biasane akeh ora jamak kaya ilang saka Alastik Brasara woh Kakang aku nasak ana ing rerungkutan grumbul-grumbul tak dukiri mbok menana regul ingkang dadi isen-isening waduke awake dhewe lah kok dadi tekan seprene urung ketemu apa ya kelakon mati ngelih awake dhewe kejaba pangan wis ora ana kedadak ketiga ngerak angagak-agak aja kok tetesi ngembun udan kaya sinumpet dening panguwasaning dewa sendang-sendang padha garing ora dalah apa kelakon kowe karo aku bakal mati kaliren ana ing Gunung Candramuka kene Rukmakala nyuwun marang ngersaning Gusti wae supaya Gusti kowe paring pangan karo awake dhewe Kosik kowe mambu apa aku ora mambu apa ketoke ora ana wong olah-olah iki Kosik aja ngawur ta aku kok mambu daging menungsa aku mambu getih menungsa